Lebaran iki duduk lawakan, duduk dagelan, duduk banyolan. Lebaran, ayo lebaran iki. Eling ya. Maku-maku barek pameden, nduk blauran lak mangan kocor. Kula aturaken sugeng riyaden. Wonten angka taun 2026. Muga kasil oleh poso. Ana bolos lak numpak prau, ra kudu tulus nglakoni kewajiban iku. Poso ngresula ae, panas jarene panas. Udian jarene udian terus. Ya apa ngene? Ayo dulur-dulur, iki lak lebaran. Mongkur gone poso suwene sakulan, ayo diterusno apura-apuroan, eling kaluputan barek kesalahan. Ayo dulur eling iki taun ngarep iku sik durung karuan, iso ketemu maneh lak barek lebaran. Mula ayo muji syukur ya marang pangeran. Temen rek iki ngono kanugrahan. Umure menungso sapa sing ngeru. Sing taun wingi ketemu nduk lebaran, lebaran taun iki wis gak ono. Saiki sik iso ketemu bareng lebaran. Taun ngarep durung mesti rek. Lebaran ayo dienggo muji syukur marang pangeran, nyuwun sik oleh nugraha umur panjang. Aku eling dulur iki lak riyaya, mangkano aku delok pangapura, luput barek salahku nyang peno. Muga peno lak gelem meneh ana, luput peno ya tak apura, kanthi tulus lak barek legawa. Aja sampe lak ana sing gelo ganggu kerukunan urip wis loyo. Ayo dulur iku tetekno cathetan, lak sing pantes dadi warisan. Anak putu lak ngerti temenan, iso diterusno saurute jaman. Tuku payung do pasar Wonokromo, ayo unjung-unjung dulur kanca bareng. Eling-eling karone lebaran, ayo diterusno.
ndonga. Aja lebaran liwat WA, liwat Instagram, ngono tok. Sakno bebekmu, pamanmu, mbahmu. Kadung nyepaki jawajan wae adakno.